Selamat pagi bro. Seneng channel luang dolan. Isu-isu iki aku meh dolan neng curug, kudu curug sih, air terjun Sikarim. Lah iki rute sing tak lewat iki arahe lewat Tersono Bawang. Dadine kok aku lewat iki Bintoro Mulyo. Lah curug Sikarim kuwi ku masuke wilayah Dieng. Berarti kurang luwih nek dari arah Tersono nganti tekan air terjun Sikarim kuwi kira-kira ki gamane ya mungkin 1,5 jam apa ya tergantung mlakune kuwi. Ya aku dari arah wetan iki perempatan Tersono iki belok kiri. Bar iki nek lewat dalan iki wis manut wae dalan utamane wae. Engko ujunge tekane Bawang. Kecamatan Bawang. Jane aku niate San Mori karo kanca tapi kok nggak ono sing lega. Dadine aku yo San Mori ini dhewean. Ambar iki mangat iki kurang gasi sih, bro. Iki jam 7 aku lagi wae mangkat. Ya maklum ono aktivitas ning omah dhisik. Dadine iki mangate iki keamanan. Lagi perempatan Bawang, perempatan Puskesmas Bawang ki lurus wae, bro. Jalan ki lurus wae. Jalannya sih lumayan akeh lubang-lubangnya, jadi ini kudu hati-hati. Apa mana sing motor-motor sing wis dimodif cendep-cendep ke kaya fiction kayak lewat ngene kudu ekstra hati-hati. Kejeglong iso penyok ngisore. Lewatnya Candi Gugur. Aku jenenge sik rada lali dalane iki. Tapi yo mbus sih. Mejane arep meh buka map. Dalan ngene iki aku lupa inget. Iki kanan iki kok. Linduk kayak piye sih? Dalane nek ora salah iki belok kiri iki. Ana pertigaan belok kiri. Enggak salah yo. Dalan kecil ini iki. Nek mobil petok mobil piye arep nggih papasane iki. Desa Ndeles. Kowe dalan ki lurus bae lur. Dalane manjat. Nek meng lewati dalan iki di sana ya, bro. Dicek kondisi kendaraane. Kaya rem, kaya apalah, baut-baut apalah. Semuanya dicek bener-bener kondisi motore. Nek aku merekomendasikan kaya
motor metik ki mending aja lewat ngene, apa meneh metik-metik sing iya sing wis rada lemot ki sih, rollere wis lembek ngono kae, mendingan aja, mending benerin dhisik bar kuwi lewati dalan iki. Dalan iki manjat terus. Ar motor apa wae iki entuk jane, Bro. Enggak ono alangan kemana. Motor metik, motor bebek biasa, apa motor kayak ngene, apa moge. Iki enggak ono alangan, sementing iki arep ki apa perjalanan kayak rutene dalan kayak ngene iki mending dicek dhisik kondisi motore ngono kuwi. Oh ternyata ki bro lewate ke jalan arep meh ning Kawasi Kidang kuwi sing tujuan Curug Sikarim kuwi. Tak curug wae sih kat mau air terjun apa Sikarim ki lewate Kawasi Kidang, dalane dalan arah Kawasi Kidang. Ya kan dalane wis ngene iki. Wis memasuki Dieng iki. Berarti rada adoh iki, Bro. Alhamdulillah cuacanya cerah. Aku nggak kebayang nek mendung iki. Waduh, mendung apa kabutan. Wah, kepiye dadine? Mendung apa kabutan? Aku buka map iki, Bro. Masalah aku nggak ngerti dalan ngene. Nggak hafal. Daripada nyasar. Oh, Bukit Batu Pandang Ratapan Angin. Lewatnya ngene ya. Pemandangannya yakin, Bro. Wah, asik banget nyawang neng ini. Seger. Oleh iki nganu, Bro. Buah karika iki, Bro. Jadi iki pohon iki mirip nganu, mirip apa? Mirip pohon pepaya. Mong dheweke iki luwih bantet. Pohon ini lebih bantet cendek godi. Ada bocah-bocah sing ngrene kok, Bro. Jos, Bro, pemandangannya, Bro. Modalan iki kok retak. Gue meh longsor apa piye iki? Kelok aneh, jos blok ya gitu. Keren, Bro, pemandangannya, Bro. Wah, iso seger nemen. Udarane kayak udara tanpa polusi ke sih.
Jalannya yo asik, menggok agak bosen nih. Merene asik rame-rame pokoknya. Yo kayak air terjunnya ketok bro. Wah. Akhirnya sampai juga kita. Enggak kita, tapi saya. Tanganku nyampe adem banget bro, kayak gini banget ademnya. Aku mandek ngene set ya bro, tak video. Akhirnya sampai bro. Iki sing jenenge arane Curug Sikarim. Ini kamera ketok apa enggak? Ye. Oke pak. Ini bro, indah bro. Jalannya juga yo asik. Petugasnya yo ramah ning ngene. Jalan mening Curug Sikarim. Selalu jaga jarak yo, 1 sampai 2 meter. Tempatnya apik pol bro. Curugnya nggak patek rame sih. Jarene ini air terjun tertinggi. Tapi nyatanya dhuwur banget bro. Wah bro, dhuwur banget. Yo kan boke manjat iki. Walah, kok tempatnya resik bro, namanya rene. Tempatnya nggak patek rame sih, tapi ya oke juga sih. Daripada rame mah nggak asik, spotnya kurang. Ini juga tempat wisata rekomendasi. Masalahnya koyo jarak meh ning antara tempat parkir karo ning suruke iki cidek gak ado. Mulai rame koyo buru-buru barang terus ono beberapa wong sih. Tapi yang enggak rame banget koyo ning tempat-tempat wisata sing koyo biasanya. Aku ning ngene copot jaket iki hawane iki ademe temen bro. Wong ning ngene nek tak rasake adem iki kaya meh ning kaya ning Curug Sewu sih. Karo ning ngene Curug iki ndak iso diguri sih, kaya ora ono sing tempat sing jero ngono ki sih. Biasanya kan Curug kan ono sing tempat sing rada jero. Dadine dhek iki iso di guri lah. Iso nggo renang kaya ngono kuwi. Tapi
cukup asik sih. Karena aku nek delok kene dhuwur kae, Bro. Kaya ning dhuwur kae. Iki rasane iki ngeri sih. Mungkin yang ini nek misalnya dikai rasan, dikai sarana kaya climbing gitu, kaya pendakian tebing, kaya macam rame. Masalah kaya tempat ini misal nggo pendakian, kaya di climbing, iki cukup menantang. Iki kaya nang buru-buru itu, wis rada ana wong sing teko. Aku diarani kita apa gini? Maksud aku kan utak itu kamera ning ini dhewe. Masih piye meneh ya? Kaya aku wingi wis kasih koncone aku barang iki gak ono selego. Ku apa kasuan apa piye? Ya ndak setrek piye. Medane asike kan kaya dolan ning tempat wisata kaya ngene. Apa meneh kan jaraknya kan adoh kan dari tekan iki. Yo mending rame-rame, berarti serasa touring ngono lah. Yos bro, dilanjut ya. Saya juga. Bu kini aku ambek aneh rada glegepan ki gara-gara adem bro. Biasanya gara-gara adem aku yo. Ke parkiran dur mulai rame. Ayo. Mau aku ketemu kancaku ya. Tempatnya apik bro. Nenek akeh cah goes kaya cah touring-touring ki ya rame. Goes kasitan ngene iki rasane apa nak jarem. Ayo bro. Nggih.